Wah, iki wis waras rek wani caring. Sri, wis waras ah. Iya, alhamdulillah aku mek caring iki. Sik ate nang omahmu iki mah. Apa mi? Itu tak banjakno kon ku yo. Cek sehat walafiat tak tukokno daging sak kilo sembarang kali masakan dhewe tapi aku arep suwun yo mi yo, ya Allah. Yo kon duwe ora beras? Gak duwe sajakno mi. Yo maringno tak kei pisan marang suwun gak iso nggone. Ya sampean kok jene jan wong apik sak gedung-gedang sampean mi kanok mi. Kanok meneh. Kurang situk dan dermawan. Iya. Suwun mi ya Allah mi aku lek daging itu gak karuan wis setahun pisan mi mekan mi. Biasa seprapat ya lek iki tak tukono sak kilo kon cak momo wis sampe tak rendange mi enak mi ya Allah mi suwun ya Allah dikono tempe bareng ya salah mbok ya Allah mi suwun mi yo. Iya kon yo opo wis penak apa urung? Ya sajane urung penak mi tak penak-penakno mi lah aku gak nyambut gawe opo mi. Mali ono pesanan wis tak trimo ae kumari katene garap jajan apik. Lah maknar ku rupane koyo oleh tahlil gak pesen kono. Ora sido, lah wong aku gering-gering mi njaluk mek rego 4.000 lho mi. Njaluk pangsit rego 4.000. Edane mong saiki pangsit 7.000 ya. Lah iya. Kalau aku njaluk iku sing koyo sing istimewa ngono sing ayam-ayame bak ngono sing aku ya mau ta ya mi. Ngon pesenan cak jumae ndek kono ae. Yo cekno tambah cek nang cak jumae cekno 10.000 ya. Ya iya kok iso ya maknar iku medhit koyo ngono yo. Padahal iku duwe wake lho wong kuwi. Lah iya tapi digawe lah iku padha karo sedekah ngene ya Sri ya. Iya, ya mboten dikek yo apa mbek wong iku. Kan kok sih. Tapi aku kok sik prahimi aku mi yo. Ya paling tukokno gorengan kok ae aku tak nyang ae ndek memang ya. Ya wis kon tak doakno nang waras yo. Suwan yo mi yo. Aku wis sate aja lali berase yo mi yo. Iya mari ngene Pak Sobirin tak kon ngeterno ya. Suwan yo mi yo. Ya Allah jangan jeni rek pertemanan mbek Umi iku jan luar biasa. Ya apa yo ngrejekeni temenan wis jan lowoman dermawan pisan yo. Sing penting iku mang kudu diunjukno. Ya Allah alhamdulillah.